Ngan ngono Mas. Dadi mulane ana tembung Nganjuk iki kuwi biyen Kertasana ki ya kadipaten, heeh. Ndrebeg ki ya kadipaten, iya. Nggodean ki ya kadipaten, iya. Pacé ki ya kadipaten, iya. Banjur didadekke siji ya kuwi Kabupaten Nganjuk. Awale kaya ngono kuwi, Nduk. Oh, iya. Heeh. Jadi kene iki kaya akan budaya, kaya akan wisata. Oh ngono. Upamane kae ning dhuwur ana daerah sing jenenge Ngeliman. Kuwi saka tembung apa, Mak? Aliman. Kuwi kiai utawa Ki Ageng Aliman. Oh, lagi ditunggu-tunggu datang ya. Tunggu sih. Ya. Diteruske. Ngeliman, jadi ana-ana ki ana sing diarani air terjun, Nduk. Ana ing Ngeliman. Kuwi nek cara biyen air terjun kuwi mau tujuane nggo mayokke Waranggana utawa mayokke Sinden. Oh, ngono. Tenan kuwi, tenan. Nek pengen dadi pitung dina pitung bengi ora sasapan. Oh iya. Ora kelambenan ngono kuwi. Oh iya. Kuwi cara biyen ngono. Oh iya. Apa nek sing ngeduri dalang bae. Ora iki guyon. Iya, gawe para sepuh, para pinter biyen ngono. Iya. Jadi Nganjuk iki kaya akan budaya, kaya akan wisata. Oh iya. Utamane persiapan sinden berdiri. Yo, awas.
Ulangan lagi. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nganggo leren nganggo ambekan luwih dhisik ya no. Iya ya mak ya ngestokake dawuh. Heeh. Perkara lakon Banjaran Sengkuni mengko kena ditutukke utawa dilanjutake ana ing sak rampunge season limbukan ning sing luwih wigati ayo aku karo kowe ngaturke apa to awake dhewe sing dadi hajat utawa ujub kabule awake dhewe wayangan bengi iki mapan ana ing stadion Brebek kene. Ngono ya mak. Iya ngestokake dawuh. Ning sing luwih wigati maneh kepiye mak? Ora lali aku karo kowe? Heeh. Angka sepisan ya kuwi ngaturake rasa puja lan puji syukur kang jero kunjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Tuhan yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala Hyang Widiwasa. Ngono ya mak. Ya ngestokake dawuh. Kang wis malembarake keberkahan ya kuwi wujude kenikmatan, ya kuwi becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman saengga aku karo kowe sak rombongan bengi iki bisa manunggal kang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki. Ngono ya mak. Iya ngestokake dawuh. Lah banjur bengi iki mengeti adicara apa mak kok katon gayeng gumarenggeng wiwit sore katon rame ngene ya nak piye iki ujub kabule acarane. Ya kuwi salah satu penggemar setia utawa pengikut setia Sutresna Budaya pecinta wayang kulit. Ya kuwi sing selalu setia mengikuti awake dhewe nanging lumantar via streaming. Ya kuwi panjenengane Mbak Yu Zainah Zahra Abdullah. Ngono. Mbak Zainah Zahra Abdullah. Beliaunya kuwi pejuang devisa sing asline kuwi warga negara Kesatuan Republik Indonesia ning saiki ya kuwi mapan ana ing Hong Kong. Ngono ya mak. Ya ngestokke dawuh. Kuwi penggemar setia awake dhewe sak kanca sanggar seni Astabrata. Ya kuwi Mbak Zahra Zainah Zahra Abdullah menyisihkan sedikit rezekine. Ya kuwi kanggo dana rasa. Ngono ya mak. Dana kuwi weweh rasa wis ngarani caos hiburan kanggo para warga masyarakat. Ngono. Dadi iki bukan yang satu kalinya utawa yang perdana awake dhewe ditanggap karo para penggemar. Wis marambah makaping-kaping awake dhewe ya kuwi tinimbalan utawa dikon mayang gelar-gelir gantung gong karo para-para penggemar awake dhewe penggemar sanggar seni Astabrata. Ngono. Ning iki mligi sing keparenganake Mbak Zainah Zahra Abdullah. Ngono ya mak. Ya. Bekerja sama dengan pemerintah desa dan kecamatan Brebek. Ngono. Lah awale biyen nalikane Mbak Zainah Zahra Abdullah
kuwi ndhawuhi awake dhewe lewat admin Sanggar Seni Astabrata. Heeh. Awake dhewe bingung. Mergo awit rencana pertama kuwi arep dipapanake ana ing sanggare awake dhewe Jalan Mastrip kono. Heeh, ning jero sanggar. Heeh, ning jero sanggar. Terus berubah meneh. Heeh. Ya kuwi adicara wayangane ning jaba sanggar ben para bakul iso dodolan ora sungkan nek arep mirsani kuwi dadak mlebu sanggar. Heeh, ning berubah meneh mergo ya nyuwun sewu, heeh. Dalanan ngarep gubuke awake dhewe iki cilik no. Ya, Dadi kurang jembar, kurang bawera. Oh ngono, Satemah awake dhewe menghubungi para pemerintah kecamatan ning Brebek, heeh. Bekerja sama, iya, supaya dianakake ana ing stadion Brebek kaya kang kagelar bengi iki. Wo ngono ya, Mak. Yen panggone jembar, panggone amba bawera, kuwi penonton arep mirsani saka ngendi-ngendi ya kepenak. Para bakul-bakul arepe ikut mengais rejeki ning pagelaran wayang ya kepenak. Oh ngono ya, Mak. Iya ngestokake dawuh. Dadi iki mligi acarane Mbak Zainah Zahra Abdullah. Ingkang sarta mau sore wis kawitan diwiwiti ya kuwi santunan. Oh ngono. Menyisihkan sedikit rezekine untuk ya kuwi para sedulur-sedulur, para pepunden-pepunden yang membutuhkan. Wo ngono ya, Mak. Ya. Mbak Zainah Zahra Abdullah kuwi pribadi ora tergabung dalam komunitas apa-apa no. Wo ngono, Mak. Senadyan awake dhewe kuwi sing dukung Astabrata sing dukung kuwi maneka warna genderane. Ya. Komunitase maneka warna sing dadi jeneng lambang kang sarta simbole. Heeh. Ning yen Mbak Zainah Zahra Abdullah kuwi tidak tergabung dalam komunitas apapun. Wo, iki dadi adicarane pribadi. Oh ya, Mak, ya ngestokake dawuh. Wis ta apa wae komunitasmu, kuwi mesti dadine becik, kuwi mesti dadine apik, yen tujuane bener ya kuwi ngrembakakake seni lan budaya. Ndukung seniman siji lan sijine oleh, ning sing ora entuk maido seniman siji lan sijine. Oh ngono ya, Mak. Mergo adanya komunitas ABC dan D, kuwi tujuane selain ngrembakakake seni dan budaya, tidak ada lain ya kuwi golek sedulur nyambung tali silaturahmi. Wo ngono ya, Mak. Dadi sing durung kenal maune malih dadi kenal. Sok sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi, ngraketake tali paseduluran, fa insyaallah bakal dijembarke rezekine, didawake sing dadi umure. Amin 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 ya rabbal alamin. Mula bengi iki awake dhewe wis sak trepe wis sak pantese kalamun ngaturake panuwun. Ngaturke panuwun ya, Nok. Terima kasih yang sangat banyak. Kunjuk sapa wae, Mak. Ya kuwi ingkang angka 1. Ngaturke panuwun terima kasih yang sangat banyak kanggo Mbak Yuku, Mbak Zainah Zahra Abdullah kang wis menyisihkan ya kuwi kang gelar adicara wayangan bengi iki dana rasa wewe hiburan karo para warga masyarakat. Iki akeh sektor sing diuntungkan, ora mung pelaku senine nanging banyak sektor sing diuntungkan atas pagelaran wayang kulit. Fa insyaallah ganjarane banyu mili kanggo Mbak Zainah Zahra Abdullah pancen bener. Uga ora lali. Gandeng iki uga adicarane bekerja sama karo Kecamatan Brebek, uga awake dhewe ora lali ngaturake panuwun sing tanpa pepindhan. Terima kasih yang sangat banyak. Ingkang angka setunggal. Kanggo nuwun inggih menika Bapak Camat Brebek ingkang wau sonten sampun paring dawuh sabda tama. Bapak Tony Susanto SSTP MSI. Ingkang sampun membantu bot repot pagelaran wayang kulit. Menehi ajang kanggo Sanggar Seni Astabrata, menehi panggonan lan ikut andil membantu kanggo suksese lan lumadining pagelaran wayang kulit bengi iki. Iya.
Uga ora lali panitia-panitia. Ya, panitiane sapa wae, Mak? Piye? Panitiane wayangan bengi iki, terus sing bagian ngurus-ngurus seten, sing bakul-bakul kae. Kuwi iki yo panitiane yo wong-wong brebek kene dhewe no. Ya, isih dulur-dulure awake dhewe kabeh. Ngono ya, Mak. Itu panitiane dibantu karo panjenengane Bapak Suwiyono no. Oh iya, Bapak Wiyono, Bapak Wiyono. Piyayine sepuh. Wah nek semangat iki sing masang terop semene iki sapa nek ora Pak Wiyono? Oh iya, Pak Wiyono kuwi heeh. Nadyan wis sepuh umure 65 ning semangate luar biasa. Sepuh tuweka ning ndelok wong wedok sik padang. Sik padang no kuwi Wiyono kuwi ya. 65 ndelok wong wedok sing awas ya si Wiyono kuwi ya. Ya wis tok ake dawuh. Ya, ya Mak ya. Kang Sarto semua panitia yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu ingkang sampun ikut andil lumadi ning adicara wonten ing dalu sak mangke. Uga ora lali ngaturke panuwun kanggo ya kuwi panjenengane Bapak Supiyanto. Bapak Supiyanto, sing mau sore uga wis paring sabdatama medhar dawuh Pak Piyanto. Kuwi beliaunya sebagai pembina no. Oh ngono. Pembina umpama secara struktural pembina Sanggar Seni Astabrata. Uga sing nandha tangani Napak Astani. Oh ngono ya, Mak. Ana ing biyen peresmian Sanggar Seni Astabrata. Astabrata kuwi diresmikan tahun 2016. Oh ngono, Mak. Ya. Jadi yang meresmikan juga beliaunya Bapak Supiyanto, nalikane Bapak Supiyanto masih menjabat menjadi kepala dinas pariwisata. Iya, saiki wis dadi Bapak Dewan. Bapak Dewan biyen ya aku melu ngewangi nyuksesne ndadekke no. Iya ngestokke dawuh. Pepundhene awake dhewe Pak Piyanto. Pak Piyanto go kepareng rawuh, mau sore wis medhar sabda. Dadi mbiyen 2016 Astabrata Pak Piyanto uga ikut meresmikan wayangan mbiyen ana ing ya Sanggar Astabrata Mbah Sukron. Dadi sing jenenge Astabrata ki ya panjenengane Bapak Sukron Suwanda saka Blitar. Wo ngono ya, Mak. Ya ngestokke dawuh. Kembali ke benang merah, kembali ke benang merah. Sing baku ndonga, dongane Mbah Nyumilino. Wo ngono ya, Mak. Wabil khusus doa teruntuk Mbak Yuku, Mbak Zainah Zahra Abdullah. Mugi-mugi sak sampunipun dana rasa ya sedekah nuwun inggih menyisihkan sebagian rezekinya untuk yang membutuhkan. Kang Sarto menehi gelar seni lan budaya hiburan kanggo para warga masyarakat Kecamatan Brebek lan sumrambahi para warga masyarakat wonten ing Kukuban Kadipaten Nganjuk. Mugi-mugi wonten ing tembe wingkingipun Mbak Zahra Sembodo ingkang jinangka, rahayu ingkang tinemu, basuki kang kaesti, pinaringan rejeki ingkang melimpah, kathah turah tur kebak marang barokah. Amin. Sumrambahe dongane awake dhewe gandeng iki ya bekerja sama karo Kecamatan Brebek, mula ora ana salahe donga kanggo seluruh warga masyarakat Kecamatan Brebek. Muga-muga warga Brebek kabeh sing hadir bengi iki, muga-muga tansah pinaringan sehat walafiat, pinaringan ayem lan tentrem. Keluargane pinaringan ayem tentrem. Pinaringan rejeki ingkang kathah melimpah. Amin. Sing kagungan sakit utawa gerah enggal pinaringan waras. Amin amin Allahumma. Amin. Ingkang pinaringan ya kuwi masalah enggal pinaringan udar sing dadi masalahe. Amin amin ya rabbal alamin. Sumrambahe kabeh pecinta wayang, para YouTuber kabeh. Muga-muga ayem, slamet donya, bejo donya, bejo akhirat. Amin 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 Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. Eman. Yo.
panjenengane Mbak Zahra kuwi asli saka Cilacap no. Ngono ya, Mak. Sing saiki bermukim ralat ana ing Taiwan. Ngono ya, Mak. Ya ngestokke dawuh. Lah bengi iki beliaunya ngersake lakon ya kuwi awake dhewe selamat dadi dalang ya lagi pisan jiki. Ya. Nyuwun lakon apa? Banjaran Sengkuni no. Ngono ya. Iki engko nek wektune nutut 5 lakon dadekne sewengi. Ngono wiwit mau wis diawiti laire Sengkuni, Gandamana luweng, bale si golo-golo, Pandhawa dadu karo Baratayuda. Wah ya. Lakon 5 dadekne sewengi. Awas nganti lakone mbok kruwesi awas ora. Engko tak genepi no. Iya kudu digenepi. Kudu digenepi aja nganti dikruwesi ora. Kudu digenepi. Wis pokoke sak rampung-rampunge jam pira pokoke kudu tutuk lakone. Ngono ya, Mak. Sak rampung-rampunge jam pira kudu tetep tutuk. Kudu tetep tutuk. Eling-eling bar iki ya lete suwe no. Oh ya. Lete suwe ya. Ya iki sik sadurunge nganturne para bintang tamu, sik maca layang sik. Assalamualaikum sugeng dalu. Mas Akbar, menika saking Pak Yatemin lan Mas Purwo Nugroho. Saking Bethek Sumberwindu minta gending ninggal katresnan caping Gunung Jengleng. Wah ya, iki uga salam-salam dari para YouTuber. Wah ya, yang hadir malam hari ini. Sebutke ben lega sing dadi atine. Ki siji WMC, loro Nganjuk Musik, 3 Kelvin Channel, 4 PY Toki, 5 My Name is Awan, 6 Progress, 7 Lumintu Channel, 8 Ekos Nganjuk, 9 Win Channel Hiburan, 10 Sakawungu, 11 Nazil Kusna, 12 Jelas Goyang, 13 Demang Channel TV, 14 Masrin Channel, 15 Ulat Bumi, 16 Gong Jawa, 17 Malik Ngawi Official, 18 Gustok Channel. Request Mbak Elisa Dalang. Oh ya. Di anu ana di sembadan iki anu ana tindihe kok. Oh ya Mak. Mbak Elisa engko dipinangkane. Kok kanca-kanca YouTuber sing ikut meliput malam hari ini. Wah ya. Diwalik slindro dhisik. Ya, iki kanggo salam pambuka utawa mukadimah, ngaturke tembang sing bernapaskan agama. Apa? Pepiling karya besar Swargi Ki Haji Anom Surata. Wah ya. Dibawani luwih dhisik dandang gula, mengko tibake pepiling Mas Gareng munggah. Wong ngono ya, Mak. Ya ngestokke dawuh. Monggo dipun bawani langkung rumiyin, Mas Heru. Bawanipun pepiling. Ya, monggo Mas. Wasita saking prawinases ngeling ana wong urip ana donya bebasan mung mampir ngombe Tembang pepiling nggih kula kintunaken dumateng sedaya pamirsa ingkang memonitor lumantar channel YouTube baik Asta Brata Media maupun channel YouTube lainnya. Ngono ya, Mak. Muga-muga iso karenaning penggalih lan dadya jampi sayah tombo kesel. Lanjut Mas.